Assalamualaikum pemirsa. Oke, kita lanjut ke waduk Sonorejo. Lanjut lah wong cedhak karo Restone yo. Halo. Kae nek banyu dadi nandang. Yuk. Bisa pe nongkrong begini. Endi iki? Kayak ngenteni Tante Deni. Kapan lo bener rono? Mari kono. Waduh. Delok-delok tak. Mau pakai mie lagi mau Mbah Kemi. Nongkrong begini guys. Cedak karo ini tuh. Enten metu yo nek pas niki guys, metu guys. Rek ngenteni tekan ndi? Mandeken ndi? Ayo teh. Mumpung mesisan kok. Tapi anteng lho, numpak engko pecel pincuk dimsum. Oh, dimsum. Oh. Yuk. Mumpung tekan kene. Oh. Kita embung Sonorejo guys. Daerah dijarene ora roh kene aku. Oh, saiki dinggo wisata ana apa? Ini jenenge kincir apa? Mas ya iki jerahin. Yuk. AWS. Ini smelo iki smelo Jawa Timur, guys. Yuk. Yo sekali-kali sih. Yuk jalan delok danau guys, Sonorejo. Yuk. Amel. Aku iki timku. Aku, Jojo, Vian dan Amel. Iki guys. Mak gak gelem, Mbah. Kami gak gelem. Mbah Ruyo gak wani. Cis. Iki masih. Pas yang ketiga yo gak asa toh? Satu. Oke, taduh Jawa ae. Nggih. Halo. Iki pasukanen kono iku. Ojo mbukan yo remuk iki. Aja kaya kesempuan lah. Alah bahaya. Wis. Saking putih Bu biyen. Cepu. Iya Tante Deni wis tekan kono. Ya. Cucu. Iya deh. Iya Mas, bisa Mas. Ya. Oke, terima kasih. Yes, Mas. Iya. Thank you, Mas. Oke. Profesional tanpa ngayuh dayunge iso video. Mas wis profesional guys. Cucu menengahi, cucu wedi. Iya sih. Wis tekan kono guys. Oke. Tau rene Mel. Mbak Mama yo. Iya. Dia kayak pisanan rene. Ja. Ya wis tekan kono, guys. Kita lanjut jalan-jalan sama
Segere. Mas Bian. Mas Bian. Yo lah ya mene iki jam pira le? Sore adem, tapi rame sore. Sore paling gak ngarah uman. Yo Mas. Ki jam pira yan kian Mang? Jam oh alah ijo iki. Awan nih jam 1. Siji panas-panas. Panas sekali guys. Cucum naik. Dek. Naik apa Dek? Naik perahu. Naik perahu. Oke pemirsa, ini mau sudah sampai rumah dan ini masih dikasih Mbak Widi lagi. Nanti Juju ki paling seneng kentaki Mbak Widi. Makasih. Moga-moga bisnis kos-kosannya laris, nambah lagi, kerjaan di sana sukses. Putri tercinta kelak nanti sukses, sekolahnya juga tambah pinter. Pokoknya kami hanya bisa mendoakan yang terbaik buat Mbak Widi. Moga-moga nih pokoknya lancar terus rezeki ini. Aku sampai rumah dan ini tak tayangkan besok awake lempok-lempok. Kuwi perjalanan iku ngedit ambek anu pemirsa yo. Yo sing iki yo nek pas metu mah yo maca. Kadang yo ono sing takok, yo ono sing mungkin kok nang omah mbek ka macake ngene. Lah aku nek nang omah iki lha apa le, guys? Yo. Nek pas nang omah yo ngene iki. Aku memang bingung pemirsa. Rencana iki ape smoothie ngopo tak potong kuwi aku ora ngerti, sek bingung. Sek mikir ki lho aku ngurusi anak sekolah. Ngono lho guys aku iki. Aku nek nang omah yo ngene iki guys, yo kunciran, kaosan, nek gak ngono bawahane nek gak kulot yo celana kain wis ngono kuwi guys. Yo mohon maaf yo bagi mungkin yang baru nonton kok mbak kan macake ngono ya, nek pas metu yo macake ngono kuwi mang guys. Kecoles buah ya nek metu nganggo yo aku nek perawatan memang gak bisa setiap hari di salon guys, menyesuaikan kantongnya suamiku ya. Dia mbak cerita mungkin baru yang nonton kok mbak kan macake gini ngene ya. Saya hanya menyesuaikan keseharianku sebagai ibu rumah tangga. Nek mungkin aku MUI mesti aku masa aku stylish yo, aku pinter mempandu pada aku hanya ibu rumah tangga guys yo. Ya, nomah yo ngene iki, lipstikan, sunscreen, bedak, wes nek mulai yo ngene iki guys. Memang yo mohon maaf bagi mungkin yang tidak suka dengan kontenku, yo kontennya yo ngene iki nang desa. Ya aku menyesuaikan guys yo. Budgetnya nafkah bojoku yo tak ubengno guys. Ya saya selanjutnya tinggal ngopeni anak lho ya. Sekolah anak-anak ngono. Ya nek metu yo mang bedak sunscreenan, bedakan, ton apan, blush on, yo ora ketara guys yo. Yo mohon maaf bagi mungkin yang nyonton kok Mbak Eka make up seperti saya hanya menyesuaikan apa kehidupan saya di desa yo wis ngene iki saya lakoni. Nah iki mang lanjut karena Resto Sonorejonya itu dekat. Ya mungkin sekitar 200 meter dari resto kami lanjutkan. Pokoknya aku anut penunjuk arah Tante Deni dan Mbak Isma yang ibaratnya yang dari awal sudah terkonsep bariki ning ndi kita hanya anut dan rembukan oh iki kok piye iki kok kudune piye ngono. Kita hanya ngono guys yo. Iku tadi ke waduk, jadi kubu 2 perahu. Mau ngasih mak apa dijak, baru mbah kemi nggak berani yo mak wajar guys yo wong tua. Nek aku cucu mau yo, mau terus bu itu celok air, mang ngejak, terus dikasih safety pelampung. Tante Deni, De Isma yo, terus ono Dapin, ono Ferry. Nek aku kubune Mas Fian, Amel, aku mbek Juju iku mang. Tak aku ini masih profesional guys. Aku njaluk tulung tak ngerekamno dari depan iku masih balik tanpa dayung ku iso. Ya sekian detik ngono lah. Nek kesuwen ku yo bahaya.
iki mau muter areane. Nah, aku yo jago-jagoan mbek Mas e. Yo nek pas kemarau yo entek Bu, iki dienggo tadah udan Bu. Mau cerita ngono. Soal akomodasine ya takut tante Dini guys. Nek perahu iku mau piro ya aku lali pemirsa. Mari panas ngentak-ngentak, ketang-ketang jujur ki wis cara mones ora kok jaman biyen ndek cilik isak njaluk gendong sayuk ngalor gitu saiki wis iso mlaku dhewe paling tak gandeng. Iku mang me kudu ame tiba ngantuk guys. Oke, terima kasih buat Mbak Widi mau untuk ngene ya. Malah beneran jujur seneng ketati, engko tak dulang. Mau ali mau bermangan, mau tak dulang karo iku mang kenapa mau satu piring karena anakku ki mangan iku sepiro le, guys. Jadi mau mangan mbek aku kenapa mau munjung mang yo. Satu piring tak pangan ambek cucu sekalian iku mang ngono ceritane, guys. Mas Vian iki karo Mbah Kemi, Mbak Isma karo Mbah Ru, Tante Deni karo Amel karo Davin, aku karo Makni. Oh. Aku mang lali orang nggowo kacamata, mau masak guys lho. Masak sambal pecel sama ngulup tauge, mang ceritane. Oh. Yes. Tok rezeki kentake ya malah alhamdulillah pemirsa. Jadi ini wis garing purung ya klambiku. Engko dinggo mam jojo ya alhamdulillah. Guys. Ya wis ngono kuwi pemirsa iki mang aku cepakan banyu wediku nek perjalanan jojo Bu minum biasane ngono. Bu minum nyung ngono. Kadang kula jojo niki mang aku tuku nang restone. Mergo apa jojo trae. Aku diku nang perjalanan njaluk banyu ngono iku mang terus diombe wis mau tekan omah wis dolanan ndek nglicek. Jeneng ngomong ya angel guys, maksudnya sak pelo. Dadi yo ngono iku. Ya alhamdulillah mong gak purik. Nek soal tiba kesandung biasa jenenge bocah. Yo kumang, terima kasih buat Mbak Widi sudah dari awal kami ngoten sekeluarga mensupport kami. Pokoknya isone aku mau ndongakno yo guys, wis tak anggap dulurku dhewe. Semoga karirnya lancar, anak wedok sampeyan sukses, sekeluarga bisnisnya lanjut terus kos-kosane ben tambah Josji. Sudah tak tutup dulu ya. Aku arep tak edit, arep juga nggawe konten FB juga guys, aku guys yo. Yo nggo ngewangi wong lanang golek rezeki pemirsa iso ning ngontan yo ngontan ape kerja ning jobo ki anakku gak ono sing nunggoni nang omah yo guys yo. Pokoknya tetap semangat. Terima kasih buat Mbak Widi, rezeki lancar terus, ojo lali. Like, comment, sampai keluarga Mas Gapon, nak nakone bahkan super sayangke. Bagi yang pengen ke Waduk Sonojo silakan bisa lihat Google Map. Sangat murah meriah guys. Ya. Tetap semangat, gak apa-apa, yo gak apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.